Oh, lapangane jeblok iki. Sopo sing ngomong? Ya! Yo! Katulake Kusul Khotimah. Jare sapa? Aku mbok pateni mesti urip. Ambak musuhku wis lemes, ning aku tetep isih strong. Baik daya tahan penguat, modal iki. Arita ya nyongko sikon ngapa ya toh kira-kira mau ben nembe dirasani rasane prime jare bujang wis ngerti mateni urip maning pateni urip maning strong siapa ya strong kuwi koyone semangat iya sing marekna semangat ya nyong gumune kok karo Prabu Dewa Pawaka murid Prabu Dewa Pawaka kuwi wong sekti lho lire kemrene umpamane tugel nang Raden Garwacaya Gatotkaca tuli kondang otot kawat balung mesi kuli tembaga telapakan ngejik dengkul wadung idepe kawat dendra angger ngentut LPG tulisane paning tembung mulane mancal bau muntir gulu saben-saben Prabu Dewa Pawaka potol gulune Gatotkaca carane Dewa Pawaka turune mati apa urip meneh yo iya iku kurun maning to demek garis mati urip maning kuwi angger carane kuwi jenengane Aji Sorengat Haji Sorengat siapa? Haji Sorengat kuwi mau aja ngerti umbe sore terus jengat. Jengat apane, Gok? Jengat semangate. Dadi setrung, rusuh yo kuwe. Dia memper, ning kok ngarep murid bukan maning-maning ten wong dolane karo drone aja ketularan. Oke. Berarti wae itu penyakit menular iki. Iya pancen iki kuwi anane iki ta. Ya sing go perkara bisane perang apa? Bisane perang kuwi Raden Wisanggeni kepengin nyuwun sigar semangkan negara Ngastina.
ning Duryudana ora wani ngadepi karo kridane Wisanggeni modele Duryudana nabok nyiri tangan begawan manik-maninten sak murid-muride kuwi mau minangka dadi beteng Nestina ning angger cara rika primen saranyong ya Wisanggeni arep pasore ora wani tetep esuk menang sing wis-wis kaya kuwi perangane opo sih kok sentung sentung apane sentung parikane gek aja wedi kowe gek Ono dewa lan jaga najan mriku dewa pawoko kae mau Oto bune dening Gamoso bisa wanuya jati-jati tamak wanuya dadi kalau sehat dadi kalau setrone kaya-kaya simpenan piandel kuaran pusaka samber nyawa ki bisa ngruwat nyawane si Gatotkaca kumaming gunung bisa jugruk segara biswasat jalma menungso lumrah yen ketaman pusaka iki bisa dadi ndep-ndep pangampun-ampun lupute iso dadi reca kuwi raya niku nggih dipasrahaken mawon kaliyan putra muridipun Dewa Pawaka muridipun lepasi pusaka samber nyawa kangge srana Gatotkaca Antarja Antasena niku kasuran juritipun nggih biar muridku tanpa ana pusaka iki nggih kanggo srana nyempurnake kalih Gatotkaca kula. Nggih, Sang Praman.